apa dorong? Ayo. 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 10.000 20.000 40.000 wis jangkep maneh embuh boleh aduh ala bongok aduh alhamdulillah siap ditancap bos alhamdulillah boleh nambah boleh nambah maneh ayo masukkan 1 2 3 4 kari manis kurang manis tapi ono ojo aku wis yo wis dong rekome ayo sawer maneh karcise nambah boleh mas loh ditambah no nyanyi dorong lo aku ayo sing nyang tarik ditarik tembelan yuk 5.000 lho lah aku terus 5.000 terus yuk pokoke ngoyo lanjut kari manis kurang manis toyo kurang manis tambah ono gula wis yo wis sing dipikir omong terus lanjut 1 2 3 4 5 goyang ae ndak apa-apa mas duwe wis entekno bar arek ayo goyang kari goyangi no kari sawerane wis sat untune kari kari untune kari kari manis kurang manis tapi ono wis yo wis dong ribone ayo Pak Deder mari duwe Pak Deder duwe mari ya duwe mari ya mari Pak dorong nak dorong rene maneh hah wis arek cilik aku lurune wonge ayo Pak aduh bokongku boleh ayo Pak Der kari gak apa-apa nek nyanyi nek diluk kawin kontrak yo kari manis kurang manis tapi ono kurang manis tambah ono gula wis yo wis sing dipikir omong terus maneh munggah. Untung Iku munggah, wo